Dek, sergepe saya sinone. Istirahat sik kono lho pegel. Woi, lek ana ngomong kok diperatekno. Lama foto, Mbak. Aku lagi fokus iki lho. Sergep banget sih. Wis 3 jam aku nunggu kono. Mbak, sejauh mana aku TBK? Aku kudu sering latihan soal nyicil materi dan sakit kayak sampean. Pokoknya, aku kudu melok PPSMB UGM tahun ini. Mangan sih, Mbak. Dek, wis dinteni bapak lho kawet mau ning meja mangan. Dek, kini kudu mangan saiki. Bapak kami wis ngenteni. Sampai nungguin mawon, Mbak. Nanggung kira-kira soal. Dek. Kalau adik, kamu saiki kan berapa hari bintang apa? Dari kali itu loh, gue nih harus makan juga mana? Kudu ngenteni jadi apa loh? Kini kudu mangan saiki. Soalnya pitik Pak Slamet iku lanang. Oh my god. Ibu, ten pundi, Pak? Mau sejarine neng pasar karo mbakmu. Oh. Pun bila badhe medal rumiyin nggih, Pak. Aku nih dek, kok rapi men? Wonten acara Karang Taruna, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati yo dek, sing tenang lek derek. Ojo omong dhewe. Nggih, Pak. Siap. Jadi HPK atau hadiah untuk pejuang kecil adalah salah satu event dari program kerja Karang Taruna ini. Kita akan menargetkan beberapa panti asuhan terdekat dan memberi dukungan baik moral maupun material. Khusus untuk tahun ini, kami selaku pengurus Karang Taruna juga akan mengadakan pensi kecil-kecilan untuk anak-anak panti. Saya dan pengurus yang akan membagi kepanitiaan. Saya harap setelah panitia terbentuk, kalian bisa bekerja sesuai job desk, bertanggung jawab dan ikhlas. Sekian dari saya, terima kasih. Hei, yang apa sih? Yang ketua lah. Pret, ketua orang apa sih nih? Pak ketua nang ngarep, Pak Wamu ketua yang pinggir ya, Bro. Ketua partai paling maksudnya. Iya, ning kono ono spanduk terbesiku gede ning ngono. Gaje kabeh. Kuwe sing kaje kampret. Baiklah, kita break 15 menit untuk berunding. Oh, lagunya ngarep wedok sing ngantuk kae yo. Sing gawe kudung coklat gak sih? Ora jajare. Hah? Oh iya, sing gawe kudung coklat kan adekku. Nah, iku adekmu. Adekmu kenal gak karo arek jejare? Semangat ya, Mas. Naksir yo. Penasaran wae.
Nek naksir mah ngomong ae, modal nyawang tok si buta dari gua tuh ya iso. Tapi kan dhek ewu to, masa iso nyawang. Karepmu wis. Dra, tolong takokno adikmu dong. Wedok jejare jenenge sapa? Nek saranku ya mesti sanjal nomor WA ae. Mosok langsung tak jat. Ngenteni mbakku tangi teko kuburan. Ya langsung lah, satset selak dijukuk wong kok awakmu nangis. Nah, jenenge Villa, lagi kampung kata minggu wingi lho. Oh, pisan tolong jalukno nomere. Yo sik. Oke guys, jadi kepanitiaannya udah aku share di grup ya. Di situ juga sudah tertulis tanggal pelaksanaannya. Jadi untuk divisi perlengkapan bisa nyicil mulai sekarang apa aja yang dibutuhin. Kalau butuh dana bisa hubungin aku ya. Rapat hari ini segitu aja ya teman-teman. Terima kasih partisipasinya. Semoga kegiatan kali ini sukses dan membawa banyak manfaat bagi yang membutuhkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wih Riz, jodoh kayak awakmu karo Villa sak divisi. Langsung sikat ae Riz, kesempatan lo iki. Aku ben cedek ya. Nah, kok ono utang bapake. Mending takon bapake. Pilih dapat nomor piro? Temen arek. Yo PDKT kaya biasa lah. Awakmu karo Villa kan sak divisi perlengkapan. Jangan tuh apa ngono lho, gawe diri nyaman, mari ngono tinggal lo. Iya, serius salah. Yo ngono lah pokoke. Mosok kudu tak ulangi cah. Wes dano ae, ben mikir dhewe. Ayo mulai Jun. Tapi mampir cilok sih, adikku titip yo. Di series. Bergetar hatiku saat ku berkenalan dengannya. Ku dengar dia menemukan nama dirinya. Sejak ku bertemu, ku telah jatuh hati padanya. Di dalam hati telah menjelma cinta, dan bawalah daku selalu dalam mimpimu. Di langkahmu serta hidupku, genggamlah daku kini hingga nanti. Harapan di hatiku, bawalah diriku selamanya. Bergetar hatiku saat ku berkenalan dengannya. Ku dengar dia menyebutkan nama dirinya. Sejak ku bertemu, ku telah jatuh hati padanya. Di dalam hati telah menjelma cinta, dan bawalah daku selalu dalam mimpimu. Di langkahmu serta hidupku, genggamlah daku kini hingga nanti. Harapan di hatiku, bawalah diriku selamanya. Halo Vil. Nggih Mas. Langsung ayo, Pak sore. Oh nggih Mas. Di dalam hati telah menjelma cinta, dan bawalah daku selalu dalam mimpimu. Di langkahmu serta hidupku, genggamlah daku kini hingga nanti. Harapan di hatiku, bawalah diriku selamanya. Genggamlah daku
hati telah menjelma cinta, dan bawalah daku selalu dalam mimpimu. Di langkahmu serta hidupku, genggamlah daku kini juga nanti harapan di hatiku. Bawalah diriku selamanya dalam mimpimu. Di langkahmu serta hidupku, genggamlah daku kini juga nanti harapan di hatiku. Bawalah diriku selamanya. Dek, gak sholat duha ta? Biasanya yang ini sampean sholat. Boten Bu, lagi saya beristirahat. Ya wes, HP ini dipateni dhisik, Dek, yen kesel. Aja malah dolinan HP ae. Nggih, Bu. Nanti si Bu metu wae, aku pegel. Wes lah. Dek, mari tekan dia meneh lagi mulai. Dolan karo kancaku. Gak sinau. UTBK kali seminggu mana lho? Sek. Lapo sih Mbak? Gak sopan sih gak pengen wong iku. Sampe lapo sih, Dek? Udah diberubah kayak ngene. Gak tau sinau, gak tau sembahyang duha. Sembahyang wajib ya mau tunda-tunda. Ini Bu Kengken, sana mesti orang ngereken. Jangan katanya jarum GM. Endi, usahamu. Kene tak ta? Wes. Mbak, iki urusanku. Mbak gak usah ikut campur urusan dhewe masalahmu. Dek, Mbak aku pengen. Kenapa sih, Nduk? Lapo kok tukaran? Gak enak di rumah tangga kiwa tengah. Dek, tunggu. Ibu wis krungu kabeh. Bener jare mbakmu. Vila berubah. Vila ono masalah ta ning njaba. Mboten, Bu. Film mboten nate berubah. Ibu lan Mbak Karti wae sing ngrasa ngoten. Pas ae ibu metu wae, Phil Arturo pegel. Ya wes ibu metu. Bubuk sing nyanyi anak ibu. Ibu sayang Vila. Apa mana sih, Bu? Ade wis gede ya, wis ngerti cinta-cintaan. Pantesan mbak karo ibu diduai. Sapa sih sing iso gawe villa klepek-klepek ngene? Bapak sok tahu, gak jelas. Pasti wajahmu abang saiki. Bapak gak ngelarang kok. Menungso urip ya ditakdirno duwe gandengan. Tapi ojo ben detik nyawang HP wae. Sano mripate. Ngomong wae bapak ngomong apa sinau? Emang bapak ngomong ngono? Sampeyan sing sok tahu.
bengi, HP memuruh dhewe, terus ono genderuwo metu. Ih, serem. Iso-iso wis turu. Gak nduloni mau ngamuk-ngamuk kayak demit. Mbak, ayo cepet turu. Villa wedi ono setan. Hah? Oke, wis bener kabeh datae. Wis tapi aku terdepok. Bismillah, bismillah. Oke. Bismillah. Gak mungkin. Gak mungkin. Oke. Phil, dari Rizky. Nggih, ten pundi Mas Rizky? Apa sih? Mas, aku butuh ngomong empat mata. Oke. Jalan. Sekarepe Mas wae, sing penting mboten spiro rame. Apa sih? Mas, Villa gagal UTBK. Villa gagal, Mas. Aku udah berjuang mana tahun ngarep. Gak mungkin aku njupuk jalur mandiri. Villa gagal menjadi beban. Phil, sepurane. Sebenarnya aku ya pengen ngomong. Aku gak iso nutup iki kabeh. Fokusku akhir-akhir kepecah. Terus aku gak pengen ngorban masa depanku kayak hubungannya kene gak jelas. Apa sih, Mas? Gak lucu banget sama ngeprank Aku temenan, Phil. Terus kayak semani terus no. Selama ini sampean nganggep aku mau dolanan mutok. Aku gak pernah nganggep kamu dolananku. Pergi kene wingi. Iku mek kekhilafanku. Aku mau penasaran karo kamu. Saiki aku wis sadar. Endi sing dadi prioritas, dan endi sing bakal dadi alangan. Mas, sampean nganggep hubungan ini sebuah kesalahan. Sampean nganggep Villa penghalang. Ileng, Phil. Aku gak pernah nembak. Kan kini gak tau pacaran. Gak usah ngaku aku. Sampean wong terjahat sing tau tak temoni. Wis nggodaken masa depanmu. Si penghalang ini gak akan muncul mana nang kehidupanmu. Nuwun gawe kabeh tak tuwe, Mas. Apa sih? Villa gagal. Villa kedabripun, Pak. Ampun, Dek. Ibu tetap dukung Villa di situasi apapun. Ibu sing rawat Villa kawit cilik. Jaga Villa ben gak salah dalan. Nanging jenenge urip iku gak tau uwal saka masalah. Dadi yo wong sing diobong ora kobong, disiram ora terus. Percaya yen Gusti Allah duwe jalan terbaik bagi Villa.
masih banyak jalan menuju Roma, Dik. Yang UTBK gagal, bisa ada jalan lain kan? Gak usah khawatir masalah finansial. Iku tanggung jawabnya Bapak. Bapak bakal ngusahake sak mampune ben Villa dadi sarjana. Mula kowe kudu berjuang kanggo Bapak, Ibu, lan Mbak. Oke, Dek? Nggih, Pak. Tuh, adikku tersayang. Gak apa-apa, tahun ngarep Villa pasti bakal bisa jadi maba UGM. Mbak janji bakal ngajani Villa neng kahanan opo. Kini berjuang bareng-bareng ya, Dek. Mbak. Matur nuwun, Bu. Pak, Mbak. Sampun dukung Villa. Villa beruntung banget. Gak ada keluarga sing selalu sakit ngertos kondisi Villa. Selalu dados garis terdepan. Yang Villa butuh solusi kali hubungan. Villa cuma banget putus sama double keluarga Bapak. Yang Villa gak ngerti. Villa bakal belajar dados versi terbaik saking diri Villa daripada saat diri ibu. Villa, coba pakai foto menyanyi. Villa sayang Bapak, Ibu, dan Mbak Kati. Saiki kanthi salawasi. Omah ora mung sekedar bangunan. Omah ya ora mung sekedar panggonan kanggo berlindung. Luwih saka iku, omah iku panggonan mereka bali. Panggonan kang ana pelukan anget sing siap menyambutmu wayah sayah. Ana apresiasi cilik kanggo sayahmu dina iki, lan ana perayaan ing saben anak tangga kang kowe daki. Kanggo kowe kabeh kang isih duweni omah, bersyukurlah. Takdir ora ing tangan menungso. Omah iku iso ambruk, ajur, nganti ilang kapan wae. Mula regani dene isih ana lan omongno rasa sayangmu dene isih iso. Kanggo kang wis adoh sanget, isih ana wektu gawe baleo sedelo. Setidake kanggo siji dekepan, mereka bakal maringi kowe 1000 donga kanggo ngiringi saben langkah petualanganmu tumuju bahagia dunya lan akhirat.